yang perlu tarang adem pelak dunia mus koyo kakang koyo koko bilang rapo ning negara Ngastina. Ini pura-pura tak tampak gimana.
sumber daya manusia. Sumber daya, sumber daya manusia. Ayo muni oi. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa santun. Anake Kurawa akan maju kabeh. Konsisten royok bakul. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, malu aku. Aku golek wong kena corona kan sedot virus. Sopo, lho, darah gaduh kacang, darah gaduh kacang, darah
Basena? Ya maksudmu. Ora iso dicak. Dijaluki bantuan wong wis aku. Gawe tentreme karang kadempel. Aku kok ngatur. Aku mematur. Aku ya apa matur. Oh,
Jangan gampang gue boyong Semar Bondronoyo.